dua anak do itu kaya jeneng iwak orang nampe kedong jadi ini sing menang obwil wil es duit sing penting sing ngelakon ini langke kok Rene itu perlu sama Mbak Suprobo Rene ini ngelamar ini masih sing jenenge Senggono sing dilamar awakmu yo kok sing lakoni awakmu nae ibu gak iso gawe jawaban kok to bu pancen kletok semen tepang pampun dangu kalian pas Senggono kowe gelem kowe anakku lho Pak oh iya nek ono anakku iya aku nyene aku mek urun tok nggih ngaten Pak Bu cekak cukupipun menawi to lamaran kula menika dipun trami. Iya. Nggih kula enggal-enggal wangsul, mangke kula kalian Kang Mas kula badhe ngrembak malih perkawis menika. Iya, papancene ya kudu diomongno masalah dina sing becik ulan sing apik ya. Dadi ora grusak-grusuk mergo ngen ora kanggo sedina rong dina kanggo selawase. Lah ngono ta. Sampun repot iki mawon. Bedhe lamaran kula lak ditrami. Iya wis ditrimo. Wong sing lakoni gelem kate kaya apa maneh. Nggih. Nggih lek ngaten kula wangsul rumiyin kula tak sanjang kalian Kang Mas kula. Mestine Kang Mas kula nggih penebahan. Ya leren dan dhisik anu. Sampun sampun sepurane ndo malih ora ti. Iya wis matur-matur. Ya wes. Iya pantes tadi ngomong ya. Iya. Wah, asik. Ade pirang-pirang kali dino iki. Yayae wangsul. Boleh. Niku bekakas napa sing sedaya niku mangan ten buri niku. Oh, jane ta. Lho, ya iku kakeane. Udin teaken sambele kare bayar. Oh, mung di rumah niki. Lho. Kula lek mangan pete kali sambel korek. Pun mboten eling-eling. Heeh, pokoke ora kobong. Aduh, mboten kula. Mboten kula kaya niku sinten? Heh. Tukruduk niku. Dayo jenengan Agus. Yo, ngene. Ya aku ora kok kate kondek dadi tak terangno yo. Lah iku biyen sing ndukung aku dadi lurah. Yo tim sukses iku yo poro-poro iku. Oh, genten pantes. Lho amrane rene. Yo apa yo? Heeh, sambang cilik awak dhewe yo sak onone wis cek di bangku. Mangane kali ibu yo sampe dikisi tele rene yo, Pak. Kula ajeng mbok malih karo kula tasik dereng wareg. Sekone pun ricik. Ya iku. Kakang singa demudo sak anake iku. Lutan pun diduk. Saiki ora ana dukungan, ora ana tim sukses. Ya apa nek dadi sing ngene. Lho, ngene Gus. Tapi pun sapa lali ten tim sukses niku. Lah mulane iku. Kene-kene ke. Ya iki kakeane sing demudo. Oh, ya iki rakyat besok Pak Polo, Pak Bayan. Oh, kok kami itu kok Bayan. Bayannya awak enti iki. Lagi lah awak enti sih. Dagingnya Waro kan? Waro Kang Singo Dumejo. Oh. Lah iki isih rodok pantes. Pantes lah iki tapi waro. Iya, yo kakeane aja nih. Iki yo waro. Cocok dadi waro. Wah, kate iki gedhe, susune iki gedhe. Wah. Iki yo waro. Setengah pantes iki. Durung pantes tapi sik setengah pantes. Setengah iya. Oh, lha ono. Iki kate pantes. Kate tapi. Rodok. Pantes. Iki rodok. Iki jam 11 gak pantes. Oh, Gus. Ya, niki sinten, Gus? Pak Bayan. Oh, niki Pak Bayan. Niki. Lah, kenalan ya, Cek. Tuh, Pak Bayan. Bayane blendingan. Iki mawon dadi iki wonten ngajeke Gus Lurah ta mboten? Oh diceluk ya moro. Aja di wedi ta layan. Oh ngono. Kuwi kaya wedi bayane.
sampean nyondro warok-warok niki wau. Sing sampean arani mboten pantes niku sinten? Iki kaya jangkrik jeketan. Niki rupane niki darah keturunan bocor alus. Kira-kira yo aku pas urun nek kono. Niki iku biyen tau dadi warok. Kulo nggih, angel dadi warung. Kale copros. Oh, wonten. Wonten napa-napa niki jange gedhe niki. Wis ora iso gedhe kontet ngono. Sampeyan iku nyondro wong syukur jeplak mawon. Niru bakalane, Kek. Niru bakalan. Niru bakalane. Weh, kaya delondong. Nggih, matur nuwun kakene. Sampun nggih, ngapunten kula kapan-kapan kali ibu ini nggih sambang riko. Aku gak basa karo kowe lan gak apa-apa to. Wis pantes lek nggih mboten basa. Kowe ngiring sampean sing dukung kula tim sukses nggih anak buah sampean kek. Iki ya napa male. Iki janjane aku rene mengono perune. Oh, nggih nggih. Napa kebetan napa yen pancen kula saged bantu nggih tetep kula bantu. Ngoten lho. Nggih napa mawon sing dibutuhaken kula tetep bantu. Nek aku tak ondo karo kowe. Aku ditangisi karo delondong buku sing jenenge Gimo. Oh, nedhi napa nggih? Intal kula. Tak ondo tak terus e. Nggih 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 nggih. Ditangisi sing isine pengen rapi. Oh. Iya, sing dijaluk yo anakmu kuwi. Junti. Loh. Apa ora? Loh. Nggih ngapunten. Apa karo ngomong ora? Boten, boten klenu kakekne sing ngodumjo. Nggih, niku wau, la Sunti niku mpun enten sing lamar. Mpun enten sing lamar nggih ngapunten, mpun enten sing lamar. Aku teko kene iki yo ngelamar. Loh, nggih. Kok terus bokane wong liya? Lah mboten ngertos. Lah mboten ngertos tujuan sampean iku tak sambang tilik. Kowe iku takjak seduluran yo to. Nggih nggih. Kowe dadi lurah sing dadekno aku. Aku njaluk ngono kok mbok tulak. Kok mboten enten sing nglamar nggih mboten nolak, Yan. Mbok diwangi sih, Yan. Nuwun sewu. Kula badhe nyela atur. Iya iya iya. Dika niki tujuane ket wau kajenge nglamar ta? Nglamar. Lah wong tujuane nglamar. Lah kok mbadok dhisik. Hey! Yan. Dodotmu lak ngomong. Lah wayahe langge nglamari di dhisikno aja mbadoke dhisik. Suwek cangkem ulak apa iki? Kok tak culeng. Lho. Sing kok dimejo di. Kek. Ben situ mangap perpiye jarne mungsuhe aku engko. Oh, sabar. Samu barang nek nek diomongan, nek dirunding ngoten lho, Kek. Eling ora. Kowe dadi lurah tak rewangi to nyowo to pati. Anak buahku tak kumpul kabeh. Tak konyo bros aku. Penjaluan koyo ngene ae kok gak mbok turuti. Nggih, iya napa lah niki kula kadung pun ku trimo lamaran niku wau. Lah ya napa? Kudu mbok gagalno. Ya mboten mantun. Lah keten, Kek. Kula niki dipercaya tiyang sade. Senajan lantaran dugi sampean sak anak buah sampean. Lho, kula niki tiyang nglamar kula balekaken lho umpama sampean gadah yoga iki dilamar tiyang. Lho, diwurungaken ya napa? Kowe ora wani murung lho. Nggih mboten wae. Tak wurunge ya apa? Niku untuk kersa senengan nek kula mboten ngurungaken. Ngono karemu. Eh, golek. Kok dhisik takono sing nglamar ki sapa? Sing jelas. Arek wedok. Arek wedok. Kakek badokan iku mumet lek ngomong. Ya. Engko ngamuk temenan Kang Jito Mejoy lho. Angkemu aku ora wis pas. Nek pancen sing nglamar iki cah wedok. Kira-kira sik durung adoh teko kene. Ayo, duper. Wes tunggu ae. Iya, Kek. Iya wis aku ora murungno lho, Kek. Iki sampean sing murungno lho, ya. Ya apa iki lho? Ha, ya apa ya?
aku jawab pendapat ya apa ya apa ya apa piye ya iki enten kuwes lagi iya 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 wong kene duwe anak wedok niku ha iya ance ance pucuke tangge iya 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 sampean lek pun dino karepe kaya kakang singo dumejo sak bolone mang ya apa lek sami ketep iki kersane iki iki boten penak lho Gus ya apa ya kriwian dadi grojokan enten paribasane glandang carang temu ya terus lek kanggo jenengan terus yo napa kok dipritik yo apa kok lah aku njawab pertimbangan karo Riko kabeh Riko perangkat desa ha sakniki ngeten pun niki pancen boten penak lek ngoten kulo tuntutane mawon. Nah, lek ngono iki diarani ana tanggung. Najan iki masalah pribadi, masalah anakku. Cuma ana sangkut paute karo anake lurah ya ana desa kene lak ngono. Lah, nggih, sebab lek sampeyan isin kulo melu lurah. Ngono lho ya. Ngingeten mawon, Bu. Ya apa ya apa ya. Kiras pantes supaya perkara niki mboten sampai terus ngombro-ngombro maksude ngono. Niki diwarak-warakaken mawon. Ya apa ya? Maksudnya diwara-warakan sing saged ngamanaken masalah niki. Ya napa kita bener ta? Ya bener bayan. Masih bayan mboten genane ku tak iku. Bayan gak genah bias matos ngono. Bayan kok gak genah. Prasamo kuwi genjeng ah. Ya wis ngene, sementara iki aku njauk tulung karo Riko-Riko kabeh yo perangkat liyane kabeh. Ya apa supaya iso amane desa, aku tak mikir ambek ibune ya apa nek jalan keluar apa solusi ya apa ngono lho ya. Ibune niku cek metu kampung cek woro-woro mawon pun. Mungkin lek nek sing saged mleboni ngamanaken masalah golongan tiyang sing copros-copros iku wau. Copros-copros. Lek wedok nggih kersane dados dhuwure yo kon jenengan. Lah iya tapi lek jaler nggih dicocokaken. Iya iya yo ngene tapi yo wong iki urung terjadi kok kari ndelok ya apa iku ngono lho ya. Mulane Riko karo Polo iki tak kon ngawat dhisik. Ya apa jane? Aku tak mikir ambek ibumu ya ora. Yo dadi iki tanggung jawab kok lek ngono ya. Yo yo wis ya. Yo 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 saya Ibu. Thank you.
ngomong cepres-cepres ngene. Loh, aku arep takon. Inggih kisana. Apa bener kowe mau teko gone lurah? Keleras. Perlumu? Balak alamat. Alamat. Jenengmu sapa? Kula Suprabo. Suprabo, iki dina lamaranmu ditolak dibalekno, aja mbetrusno. Sing ngomong sapa? Peripatmu ya roh aku. Sing balekno. Lalek sing ngomong awakmu. Eh, kamungko aku iki balak alamat nang omahe Gus Lurah. Kecuali lek Gus Lurah sing ngomong lamaranku ditolak, baru aku percaya. Peripatmu gak melek. Singo di mecwo. Aku ora bakal ulap karo dukure wong derajat kelawan pangkat ta. Ayo. Diurono. Sepisan mana ora. Wani karo timo. Apa sing tak peteni? Jajan. Woi. Ayo. Ayo. Kate golek sapa awak? Aku dikeroyok warok-warok, Kang. Dikeroyok karo warok. Oh. Sing geruduk-geruduk rono mang. Apa sak mriko ketemu, Kang? Ya ketemu, tapi orang ngerti lek warok-warok iku mang musuhmu. Kang. Iya. Ketiwasan, Kang. Ketiwasan. Ketiwasan apa? Iya. Nek kono diterima. Lah kok waro-waro. Ora nrimane lamaranku, Kang. Lamaranku dibatalno lan aku dipateni, Kang. Diwurungno perkara warok-warok iku, Mang. Iya. Awakmu kalah karo warok. Aku kalah, Kang. Suprabo. Iya, Kang. Nek wis awakmu kalah karo para warok, kenapa wani ngadep nang kakangmu dina iki? Kang, Kang Senggono. Yo. Aku wes wani mlebu nang omahe Gus Lurah, berarti aku wes wani. Yo. Karo tanggung jawabku, Kang. Aku ngerti. Wanine wani, tapi hasilnya apa? Ya sepurane sing kecil awakmu kalah karo para warok. Lamaranmu ditolak karo Gus Lurah. Dadi tegese aku gak iso dadi manten. Aku gak iso dadi mantune Gus Lurah. Ya terus karep mriko, Kang. Nek wis ora iso minangkani kekareme kakangmu iki, kenapa wani bali nang ngarepku dene iki? Mergo aku njaluk sejoto pitulungan nang sampeyan. Njaluk pitulungan. Guna tanpa paedah. Gonmu mat tahun-tahun mak guru nang gene padepokan. Ning nyatane mirang-mirang no kakangmu. Suprabo. Sempurane, Kang. Bebasan caplak andeng-andeng. Terus enggak pernah papan panggon tak tiplas. Nyengkre saka ngarepku. Sebalik awakmu go tego karo kakangmu iki. Kak. Iya. Gak isu gak sore, Kak. Iya. Bakal tak ayani, Kak. Getul.
kenapa aku nganti ngeroto rembuk sing kaya ngono nang adikku dhewe. Kamangka ora ana wong tuwa, aku minung lek iso nemokno anake Gus Lurah lek wedok dadi dulur Sinarawedi, lek lanang badhe dicodhokno terus didadekno lurah minangka ngganteni lurah sing dhisik. Dulur-dulur, sinten sing kejegur sumur? Kok malah kejegur sumur? Dulur-dulur, cilik gedhe tuwek anom lanang wedok niki enten sayembara. Sinten-sinten sing saged ngleboni sayembara ni Gus Lurah? Saged nemokaken yugane Gus Lurah lek wedok niki dadi dulur Sinarawedi, lek lanang badhe dipun jodhoaken kali putrane Gus Lurah. Iki aku enggak bakal Pak. Melok napa kula, Pak? Loh, lah kula mboten lunga kok melok. Mboten ngoten maksude. Sampene rupane kaya pemain ketoprak sih, Pak. Kok main ketoprak napa we? Lah kok beto bende-bende ngoten iki napa? Iki maksude iki sayembara. Sayembara. Nggih, terus. Mlebu kampung, metu kampung. Mangkane aku nggowo bende. Lah terus sing isine enten napa? Lah sing isine sapa-sapa sing iso nemokno anake Gus Lurah. Lek wedok dadi dulur Sinarawedi. Lek lanang pokok gak di bojo lho ya. Lek di bojo ya gak oleh. Iki dadi bojone. Sing ilang iki anake Pak Lurah. Pak anake Pak Lurah. Lanang no wedok. Wedok. Sing jelas dicolong maling iki, Pak. Maling jelas ya maling. Lah terus wosi ya napa, Pak? Lah wosi ya apa sih? Maksude Pak Lurah niki lho kok sampean dikengeni derbende teng gone kampung. Ya pokok sing iso goleki anake Gus Lurah iso nemokno. Oh. Lah iki daftar melok mlebu dipendhe. Ya mlebu oleh sedeng. Loh. Maksud kula kula niki sampean cadet nek kula niki sanggup goleki yugane Pak Lurah. Oh, dicadet. Nggih. Ditulis di kene ya. Di pundi? Kene. Mboten betani buku apa? Eh? Mboten beto buku sampean. Enggak kadek buku wis nggih kene ae lho. Jane sampean iki dapuke napa sih, Pak? Aku iki dadi bayan. Bayan? Bayan. Bayan wis ana lek 35 taun. Wis entek petinggi 7. Saking temene tiyang. Saking temene masih tuwek tetep diangkat dadi bayan. Nggih. Terus jenengmu sapa? Jeneng cilik apa gedhe, Pak? Lho jenenge loro ta? Loro, Pak. Oh, jeneng cilik sapa? Hayi. Hayi. Nggih. Jeneng gedhe? Wong. Ya wis suwe, gedhe maneh buta ngono. Jeneng asli. Sing asli. Sing asli. Jeneng-jeneng. Kula duduhi jeneng lawas napa jeneng anyar? Oh, ono maneh. Nggih. Lek sing anyar dereng dadi, Pak. Oh, durung dijahit bae. Lek sing lawas pun rusak. Tembelen. Oh, tak tutuk bathukmu ngono. Wong tuwek ge dulinan. Maksud sampean takon jeneng kula. Jeneng sing asli. Supaya ngerti nggih nek ditakoni Pak Lurah sampean laporan. Heeh, pinter kon. Ngeten, Pak. Saniki sampean daftar jeneng kula Joko Setio, Pak. Oh, Joko Setio. Nggih. Oh, sik bujang ya. Dereng rabi. Joko Tor ya. Nggih, Pak. Oh, areke wedok ya sik perawan tir. Ayu napa elek, Pak? Ya ayu ta. Ali sampean ayu pundi, Pak? Heh. Oh tak julekan kok. Wong abayan lanang kok dipadakno karo arek wedok. Nggih sing jelas anae Pak Lurah ayu. Ayu ilang, ilang. Saniki kula golekane. Golek ana. Terus nek sawaya-waya ketemu kula beto wangsul teng gone kelurahan. Serano karo. Kula golekane, Pak. Tok Joko sapa mang Joko Setio wis gak peduli wong siji loro telu papat limo sapa sing gelem ngleboni sing penting anake Gus Lurah ndang cepet temu wis
iku mang kurang ajar ya mang. Wong tuwe dipelindhi. Aduh, Yong. Ha iki. Iki lha napa sampean kok ndelok meng dhewe ten dalem. Ngomong kula niki matu ditobrok arek-arek nom-noman. Terus bendi kula sampe mencolot. Lha napa kok ndeleming dhewe ngoceh dhewe adane wong ngene. Pegel. Lha wong ajenge budal kok wong ditobrok mboten dikandhani nomplok ta kula. Lha nggih. Napa? Kajeng lan napa kok kajenge sadi ya? Ora tau poto ngene kok iki. Kajeng itu sate ya? Kok sate? Bendi. Oh, bendi. Bendi. Woro-woro. Isine napa niku? Isine kotong. Oh, tak pikir isine banyu. Kotong. Nggih. Isine sayembara. Oh. Nggih. Tak warak-warakno ndek wong kampung. Ya napa? Cilik gedhe tuwek enom lanang wedok oleh melok ngleboni sayembara. Ngopo sing daftar gak lanang gak wedok? Banci yo. Hah? Lho la wonten aturan iki apa? Iya, enggak lanang enggak wedok kate gak banci. Nggih. Nop yo nopo yo nopo. Iki anake Gus Luran iki lak ilang. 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 Lah ilang ta pundi? Kirangan. Ya sampean kuwi. Wong ilang ge ilang, dicolong mbuh dicolong maling mbuh nyengkre dhewe mboten ngerti. Kinten-kinten teng pundi malinge? Lho, lala kula ora lak kula cikel dhewe. Ola napa kula woro-woro nggawa bendi? Mboten roh malinge. Sing saged nyekel, sing saged nemokaken ya. Anake Gus Lurah. Nggih, terus. Niku lek wedok dadi dulur. Lek lanang dadi bojone. Lek mboten genah lek. Lah genah. Gamblang. Gamblang. Lah terus sampean ngene kene iki lek momo wong daftar ya napa? Mboten KTP, KTP napa surat-surat penting. Walah wis ora usah surat-suratan. Pokoke dicatet. Pokok sing penting dicatet. Sanggup. Sanggup jenenge endi? Nah. Jenenge endi omahe sapa? Kok jenenge endi omahe sapa? Aduh. Aku tambah mundeli sithik. Sing bener jenenge sapa omahe ndek endi? Jenengku Pak Bayan Ambul. Omahku gak tak gawa. Oh, momo gawa bekecot sampean. Lho lah nggih. Ah, jenenge sapa omahe ndek endi? Mungkin kula omongaken kali Gus Lurah lek mumpun enten sing leboni. Kira-kira niko lek ngene. Jeneng sampean? Hah? Jeneng sampean? Kula Senggono. Oh. Paino. Paino ndelok lho terus yo sik wutuh iku piye wutuh Senggono Senggono Gono Seng ah Gono Seng nggih jenenge diwolak-walik nek lek gak diwali lak kosong mumpung dereng sampean damel ah lak niko sing malingi kira-kira niko lho lho niko lho nek padang-padang sore kayu niko lho sing lebone loro ra ono sing genah kocel kabeh. Wes gak apa-apa sing penting ono sing lebone. Muga-muga ndang temu anake Gus Lurah.